Selendang biru hamong ngenaki hati. Sanderengipun pun nanti ndereke dalang yoja napa dereng? Sampun. Dadi kusumane. Lho, kleru ya? salah. Oh. Jaluk dibenerke, dalang iki minta dibeneri. Oh, itu pancingan. Cari perhatian, Mbak. Itu loh maksudku. Kesetiaan itu penting loh. Harus nek nukake bedak nek diwayuh. Ayo. Ya ora apa-apa ya diwayuh. Ya ora apa-apa diwayuh. Ora apa-apa. Penting madang, tuku bedak. Heeh, penting diwayuh dhuwit. Oh, penting dinaik dhuwit. Nah, aku rong tau nembang iki. Biasane Kang Petruk ya. Kok Kang ki piye wong tuwa kowe? Karang yo aku kuwi luwih tuwa saka Petruk. Petruk luwih enom saka aku. Nanino. Ya, kuwi luwih prayoga ya Kakang iya. Ya. Kadyep tesmah aku nyawang slendang biru. Mbak Umi Hafifah. Ayo Nduk. Atane children. Biasane nderekke Ki Cahya Kuntati. Iya. Selendang biru. Selendang biru hamong ngenaki hati. Sanderengipun pun nanti nderekke dalang yoja napa dereng? Sampun. Oh, sinten? Pak Keswan. Pak Keswan Dwi nama Eka, ya Keswan Basunjaya, ya Keswan Sekti Mandraguna. Bengi iki mayang ning Gunung Kidul. Iya, yes. Kabeh mlaku ya, Kang. Bengi iki 437 wayangan. Naratakan batin setiamu monggo Dik Kunto. Monggo le. Selendang selendang bihun selendang
Ya. Ayo. Ah, yo gesek. Sle semono. Oh, sle. Dang biru. Ah, ya bagus sekali, bagus, luar biasa. Ya. Ayo Jeng, Jeng Umi. Ya. Mau nduk saiki jeng. Ya wis kon tak ganti kok ya. Tetapan janjimu selendang biru. Geser samping panjenenganipun Mbak Alifa. Ya ya. Monggo monggo. Ya. Anye. Selendang biru, selendang biru, amung ngenaki hati. Tekan batin setiamu. Monggo Mas Penret ya Mbak. Sle. Mas. Selendang biru. Ayo. Ya, wis iki mau wis dianggep wae wis. Selendang biru. Ya. Maka pun tutuke Mbak Alifah, Mbak Ipeh. Ya. Tatapan janjimu selendang biru. Matur sembah nuwun. Apa ya tadi? Santri Pak Kok. Oh iya, nanti. Nanti. Podang kuning dulu. Oh iya, ya. podang kuning. Siap mau? Mbak Umi? Podang kuning Mbak Umi. Mbak Umi. Ya, Mbak Umi. Umi Hanifah. Ya. Hafifah. Hafifah. Oh, masa ngono wis lali lho. Ya aku lali ya, Mbak. Mulane kulino melu dadi ben ra lali. Nah, itu loh maksudku. Ini lagi perdana. Perdana. Di sini Mbak Umi sudah pernah ke Jogja? Sudah sekali.
Di mana? 2 kali ini. Di mana yang pertama? Yang pertama di Kulon Progo. Oh, nang anakku. Yang di Kulon Progo nih. Kulon Progo? Kulon Progo nih nggak tahu. Oh, ya wis penting ayo maju-maju ya maju. Ndak ngeleng-ngeleng. Kulon Progone Gimbongan. Kok ngerti? Ya ngerti kok. Fans sejati ya ngerti ya. Tadi ini Kulon Progone Gimbongan. Gimbongan, nek wis ngerti ya ndang moro. Apa? Sego apa? Ya moro nang anakku nggawa gula teh. Ah siap nek ming gula teh. Teh wis istimewa teh. Apa? Teh Teh. goro-goro. Teh celup. Teh cel. Tehmu? Tehmu? Teh celup. Ayo ndekmu celup. Piye to? Ayo ngono. Mun aku cendra ana teh celup dadi nek jenengan nanggon aku, kuwi bisa nanggon aku nyelupke teh. Oh, nanti. Kok kono biasane kum-kuman ya teh. Dekokan. Oh, dekokan teh dadi wis jerabut-jerabut ngono kae. Ya nek diombe kan dadi ngregeti ngono kae lho, Mas. Oh, lah ya dadak ngelapi ya. Dadak diduduk ngono. Wes ya, Ya, Mbak Umi ya, iki dikancani Mbak Elisa Genti apa Ya, kepiye? boleh. Oh, lingguh terus iki nang kene kon kerja malah linggah-linggah. Gak boleh iri dan dengki. Gentenan, aku mau wes pisanan, mau pangkur semarangan. Terus kan genten aku linggo, kowe ngadek. Aku linggo, aku ngadek. Ah, Kowe mbok aku iki linggo, kowe ngadek. omong apa Ngadek, kemu, aku nah. linggo. Plek-plek-kutuk. Gitu. Kemu. Kemu. Ya. Teng plekutuk. Mbak Uwi. Dalam. Nyuwun bawanipun. Oh, bawa. Ya. Iki padha-padha ratu-ratu podang kuning. Ratu-ratu. Sopo sing ratu? Ini ya ratu. Kamu? Patih. Wah, iya. Ya. Saya duduk ya. Wah. Ratu podang kuning. Bagor rajane. Nah, raja jin. Jin toyak. Nadyan wujud temong peksi Malah ketuti umi yo ditung ngono. Aku mau pangkur semarangan di alon-alonke ora. Oh, men nyerak. Ayo men nyerak jare. Anggrono sinden anyar atraksi kok nano nani nano. TP-TP. halus manis nangsa Mbak Umi masih sekolah enggak? masih Di mana? diisi Surakarta Isi Surakarta jurusan Karawitan semester berapa? semester 6 Semester 6. Iya. Sudah punya pacar belum? belum belum Tenang ora. iya belum Tenang. Rencana kamu pengen cari orang mana? Keinginan? Aku Jogja, Solo, Klaten, Prambanan. mana aja boleh Oh mana aja Mana boleh. aja. Kriteria yang ingin ya mungkin siapa tahu nanti ada yang tertarik. Heeh. apa ya Mau seorang dagelan apa dalang apa yogo. pengennya sih anak lurah Oh, Oh, anak lurah. Oh, bisa. Monggo Pak Lurah. Anak lurah ketoprak sih mengke. nggak apa-apa Nggak apa-apa Nggak ya. apa-apa. Ditambah ya. Anak lurah. Oh, Pak Lurah terus mbok bapak nih wae. Oh, anak lurah pulutan mawon tuh dari Pak Tom. Oke, siap. siap Oh, bisa, bisa. Wasawenggan kung lana. 'Wah, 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 'wah,
isi podang jenar. Nek golek pacar wis ora kudu bagus, ora kudu kepiye-kepiye, yang penting setia. Nggih. Soalnya cinta itu kadang-kala indahnya hanya di permulaan saja. Setelah itu yang datang hanya bulan-bulan empedu. Aja dirungokke. Lah pripun, Mbak? Setiai ora ana apa-apane. Sing penting gelem nukokke bedak, nukokke sego, beras, mangan sayur kuwi sing utama. Sing penting kuwi ya tanggung Iya, jawab ya. Setia pangani krikil. Ayo padha wae ya ora? Iya, cocok. Ngarin. Ora dadi. Kesetiaan itu penting loh. Harus nek nukokke bedak nek diwayuh. Ayo. Ya ora apa-apa ya diwayu. Ya ora apa-apa diwayo. Ora apa-apa. Penting madang tuku bedak. Heeh, penting diwehi dhuwit. Oh, penting dinaik dhuwit. Caranya tertarik lah. Masa iya ini ah. Lek dadak ngenehi dhuwit kuwi. Ini gamelan gadon. Iba bunga. Iba bunga Dadi kusumane. Loh, Kleru ya? salah. Oh. Jaluk dibenerke, dalang jaluk iki minta dibenerke. dibeneri. Oh, Itu anu toh, pancingan. cari perhatian, Iya. Mbak. Itu loh maksudku. Nyanding bisa dadi Umi Hafifah dari Pulong Ponorogo ya, bacaan kuning.